Bismillahirrahmanirrahim At-tarhibu minat zulmi khususan zulmal khaji wa tuadda <tie> wa ta'addi alaih Qala sallallahu alaihi wa sallam al muslimu akul muslim Ya la yadlimuhu wa la yakduluhu wa la yakiruhu At-taqwa haguna, at-taqwa haguna, at-taqwa haguna Wa yusiru ila sodrihi Siya bimri'in minas sururi minas muslim. Kulul muslimi 'ala al muslimi haramun damu wa wa maluhu. Ataripu tawiki iku medhekake minaz zulmi saking ngani ngaya. Khususen kelawan luweh khusus zulmal haji. Ngani ngaya nalikane tindak haji. Wata'at dilan sengaja alaih ngatasi gawih penganiayaan pas tindak haji. Jadi bab nerangno zolim. Apa mana zolime gimang sehubungan karo bab haji. Zolim sehingga bab haji, berarti pekorok sehingga deni apa mana pas haji. Kau ladawa sama <coughs> sholallahu alaihi wassalam. Al-muslimu akul muslim. Al muslimu utawi wong Islam iku akul muslim dulure wong Islam. Muslimun ngeten iki singgo ta wale? aflama eh? eh, muslimu islaman musliman fa wa muslimi muslimun nggih. Muslimun. <laughs> muslimun muslimani muslimuna muslimatun muslimatani muslimatun. Iku nek sing Sulati si masjid ya. Neng sing napa? Sing sulati mujarot. Fa'ilun fa'ilani fa'iluna. Fu'alun fu'alun fa'alatun. Kan atun? Fa'ilatun lagi kan atun. al-muslim mutai wang Islam. Sing darahnya wang Islam ini ku cinta. Wang semucap na syahadat. Semucap na syahadat. Nindak na limang waktu. terus lum sampe akad belum poso ulan ramadan gelem haji ngeten iki berarti wong is senajan wis syahadat berarti nek niki wis muslim senajan nek niki urung gelem salat berarti nek niki muslim sing pas al muslimu aqul wong islam iki dulure wong islam lan wong islam durung wong islam piy layat limuhu ora keno ngani ngoyo sapa wong islam bu wong islam Dadi ora kena wong Islam siji iku mengani ngoyo nggone Islam siji ne wong dulure kok dianiaya. Wala yaqtulu. Lan ora kena bojo. Iya wong Islam ku dulure. Nek ngono piye wong Islam ora kena bujue dulure is wong karo dulure de, kok dibujuki. Wala yaqiru lan ora kena ngina-ngina sapa muslim ku ing aku. Dadi nek panjenengan wong Islam karo wong Islam iku mangsane aja nek iku mang ora padha kulite. Oke. Cara ya ora padha desane, tapi nek iku wong Islam berarti kudu lurunmu. Nek ngono aja pisan-pisan mbok aniyah, apa meneh mbok bujuki, apa meneh mbok nyek wong iku wireng kaya kethek lho aja. Wong kok jengil eh ngenyek yo nggih. Pekara karo Allah koyo nggih. Atakwa hagana At-taqwa utai taqwa iku ha-guna. Ha-guna. Engke nih. Ha-guna. Tuduh. Mak. Makna At-taqwa ha-guna Nabi. Sampai peng teluk ya. At-taqwa ha At-taqwa ha-guna. Wayusi rulan awa isyara sopo kanjing Nabi. Ila sotrihi maring dadane Kanjeng na. Takwai neng nengkeni lho, takwai ku nengkeni. Maksudnya pia takwai ku nengjero, njobo mbok ngono kelambi, takwai ku yurung karuan tak, takwa kan lo lho. Senacan kelambi nem pang, anak pang ya, rojah-rojah gambar kalau jengkeng Tapi takwa hatimu, artinya pia gak bakal wani nglakoni nopo larangannya gusti aw. Macem ini pelek terus dikepang, terus dicat, kayak <susukkan kolam Jobsi> pelangi. Ya, tapi wong atakwa hagu, nataqwai ku ning jero kene. Ora ono sing ra kajaba Gusti Allah. Ngoten mm. nggih. Naten go kleambi takwa lek kok piyah kaji, tapi mentalan nggreget ta ya lek. Nggih. Kok piyah serban mentalan kok pangkel nggih. Iku. Iku sing takwa cuma kleambine ya lek, kleambi ya. Nggih. Bi hisab bimri'il beh hisab utawi nyuk wong suwiji imrien niku apa-apa minasari laku ono iku ayah kira yen tunggina aku wingi dulure islam aku wingi dulure imrien niku mau almuslimah kang islam es, Kulo muslim utawi sapunane ponunge salam ala muslim me ngatas e wong islam iku haramun haram apa damu yes. iku haramun haram damu ge muslim wak irdul lan wong islam wak bandane wong es, islam dadi cukup wong iku mau nanggung apa nekne iku mang oleh nkaoni oh Allah. Mrekono apa wong Islam iki dadi dulure wong Islam. Nek wong Islam dadi dulure wong Islam kuwe dikharamno mengalirkan geteh. Lah kula kan ngantuke mengalirkan darah. kan iku mengalirkan darah kanoten nggih. Eh kuwe iku aku dulure, no, no getai, lo, iki dulurmu lho mbok tokno iki nyantuke, nyantuke dokter di Donor darah kudu ditokno wae oh, boleh mengalirkan darah oh, iku maksudte kadise iku gae okay, iku la iku kadise pokoke ora donor darah. <laughs> Almuslimu, akul muslim, sulul muslimi alal -al muslimi haramun damu. Islam nang no, ngene mu Islam iku haram darah. <laughs> oh, lah sina opo kok oleh terus kek gak kelundono. Kene dadi dokter mundok no, itu haram itu ada adate nya. Wa harga dirine kaprawirane kudu mbok jaga. Ya nek nekne elek wong panjeneng nekne menungso kowe elek kudu mbok jaga aja malah ler-ler. Nek sekira elek iki mangu gak mbaya nang nggone umma tapi nek nekne delek-elek gelematik ya mungkin ae ge. Elek-elek ngusak ngilu kan ya iso kan. Tapi nek nek panjeneng nekne elek we nekne nglakone elek wis delek-delek kok mbok omong-omongno wong. Ya wis delekno menjang. Tutupi misan wong nekne wis nutupi ke aja nyoba-nyoba awakmu mbukak keelekane, kekurangane. Bandane yo karom. Ngerusak bandane gak? Kak, karom. Wa qalan dawu sallallahu alaihi wasallam, man kana indahum matlamatun li akhihi min irdin au min syai'in fal khalalu takhalal humin yauma hu min qabli. Ala yakuna dinarun wala dirhamun. Wa qalan dawu sallallahu alaihi wasallam, man utais Lamun Ingatan kanat slamun iku ana oke bodo man utahe sapa wong iku kanat lamun ana iku endawana ing sandinge man ngeten iki man sarti sarti ya makane maknane la. lamun man utahe sapa wong iku kanat slamun ana enda iku endawu endawu dadi khabarna iku endawane ing sandinge man apa mat ulamatun penganiayaan liahi maring dulure ya man Bayanen min irdin kaprawiran aumin sa'in utawa utawa bayane suwiji-wiji fal yata fal yata njaluk keikhlasane njaluk kekhalalane manhu ing dulure iku saking mat lamah al yauma ing dalem dina ming qabli ing dalem sedurunge iki alla yakuna yantorati dinarun dinar wal dirhamun nek kowe kuwi nuju gawek gelone dulurmu Islam, mbok mbok aniye secara harga dirine utawa tanggung jabut telone kowe. Utawa colong pici eh, piti e pitik angrem mbok colong sak Nek awakmu taung ngene ndang fal yatahalal ku. Mongko enggal-enggal njaluk halale kelakuane mbok ngoten niku. Saka dulurmu sing mbok anine aja sampe kowe iku dikian dina sing endi dina iku mang dina wis ora kanggo. Dirham yo ora apa. Tegese rupiah wisara kanggu le. Dwi wisara payu. Segoy wisara kanggu. Ojo sampe kedikian dino-dino. Seng opo wisara apa? payu. Tegese dino kematian. Utau dino kia. Ya, Mumpung isi anak kesempatan. Dan jaluk kehalalane. Ingkana lama nono ikulau kedweman. Opo amalun amal. Solikun kang bagus. Ukida uh, mokoden alap. Iyo amal. Minggu saking iyo man. Bikot rimat lama dikelawan. Timbangan kezolimane iyo man. nek sampe awakmu iku mang ora oh gak njaluk kekhalalane karo wong sing pernah mbok aniaya. Mongko nek kowe iku ndek ngamal amal saleh bakal ditimbang, ye. Ditimbang dipundhut, ditimbang karo kedoliman sing mbok lakoni nengene wong iku lek. Ditimbang. Uh, kapeane pira? 10. Eleke pira? Oh, 0. Wah, wes tok-tok kowe, bangkrut kowe. Iku kurang liyane. Ditimbang di amal sing apik diwene wong sing mbok aniaya iku mah. takun, lamun wis ora ana laung wong, apa hasanatun kebagusan ukhidam mongkad den alaf min sayyiati shohibihi. Apa min sayyiati shohibi pira alane kancane ya man. Fakhumila mongkad den kalungaken ali wong. Nek kuwi blas gak duwe keapian, kula mboten gadah keapian. Oh nek ngono eleke wong sing mbok aniaya iku meng ditibakno awak-awakmu. Oh. nek naik kuey santai kesempatan, tau ngani ngoyon ungini tanggamu, tau ngani ngoyon ungini kancamu, dulurmu, anggel-enggel, njaluk, ngapu. Saak janai na kesempatan na Indonesia ini rakpen ayo, leh. Anggir budut, jauh hmm. halal di halal. Dah, sepuraneh yora, sama cerita lo, lagi tamu jabuti lo, namdak wongi gelo. <laughs> Dah, sepuraneh yoro, naik menawa na duso. Iwi santai boke, mbok menaw. Janai ya duwe, janai mbok menaw. Dah, sepuraneh mbok menakuti duso karo kuey yoro. Ya aku yang ya ku ya sepurone ya tenan lho ndak iki sepuro tenan lho ya. Ya ya wis ah wis alhamdulillah. Eh Bal njemput elom kaku. Oh ngakak sepuro. <tik> ya se, guru-guru kejujur iki. Ta tenan. Arepe apik tapi tambah remuk.